Sri Tinom langing pamiyat Kusana manika warna Renggeng Kencana Retna Obro Kandil lanjut kumitir Singrang Pandres Sing maruto Sirna Kumaraning wiyat Mantyang Kumlebeting waja Suprasto Kanyepang keprapal Puspito anggreng siti Maur katiupenan Kukilo amjar mebar Mulung-mulung kendang pecimadul katrajan Alas kang rungkut karungkat awit perbawaning Bandayuda Prabu Boma Wikata Boma Sakmadya balanira Mangsa Raden Harya Werkudara Nakala semangkung dupi Raden Werkudara wis nampi dawuhnya Narapanata Ndurwati satemah Boma Wikata Boma kasambuting rana srana den ben kumba angganira sak sirnanipun Boma Wikata Boma nata Ndurwati paring dawuh supados Kang Rayi Dyar Werkudara mundur saking paprangan awit senopati ingkang baku nata Ndurwati dereng kepareng medharaken sinengga tindak nyodaya-daya dumugi dua tangan sini gegantya kang minurusita nahan ingkang wonten madyaning paprangan Tegal Guru kocapa kang kinarya sambeting carita ing pundi ingkang tebih saged kadamel celak ingkang celak ugi saged kadamel tebih sejati tunggal tanggung amun sejik caritane awit emuh lamun sinarenga sinimakan negari Traju Tresna ya Surateleng lamun to tinun saking Mandrawa sangjaning para kadang ketingal denya tinata Trapsilanira Kirena
nagari Trajutresna iki kasebat negari Suratelen duweni kasebat negari kang tata titi tentrem gemah ripah lejinawi dasar wiyar tebaning jajahan ingkang jumeneng nata wonten negari Suratelen kalenggan menika ajejuluk Prabu Kesmoko saniki Prabu Kesmoko putra Prabu Stijo Naraka Sura ingkang sampun seda duweni Prabu Witotawarnani Prabu Kesmoko Narendra gagah pideksa ajeng aluhur pasuryane abang mangar-mangar kaya kembang murawariban pakulitane nemboga gumungguleng lamun kena kelanggeping gedamel netrane mentara kaya mripate singa barong larapan kepara manjur netra mendul grana mentul lambene gandul untune gawe binsur timbang muler geni awis nglabang topo bodet kok sindar jojo siung nyolodot sak tulane warak ketingal minis-minis bertondolan unta mawa wisa dasar digdaya Stimandra guna buntas kawusan iring ngerek akal murah halus nuntuni saged Mancala putra Mancala putri manjing ngajur-ajur sinebat nari renggang minindling apak brojol ngagrep amun wonten pujiwanipun kadigdayan kang raganira batan kinaryo-ngayomi sanggya para kamula kami kinaryo muja hargane kaneksa satemasang nata jeneng watak murku angguk antara bumi candala sumunah anganah mudah angangkah anakai jagat muring jagat pinunjul pribadi nanging mengkeraken pambah dadi ora mukal gesangnya gampil kadiri bojo diri iblis selamat satemah tumindak maksiat samuruh tulodo kang becik batan sakit nampi piwulang nuhun satemah kesenang watak adigang adigung adiguna bacanya nyet jumlaring triloka awis kopurbo panguasaning Betara ingkang sejatosipun gesangipun jagat raya sepisan tujuh tata kaping pindho tujuh kaping telu titis ping 4 tatas tutup kaping 5 minangka kunci gegayuhaning urip nanging Sang Prabu Kismaka usbatan saged mendho saka pangreba sang mundur saka pitutur gumudah gesangnya muja harganing kamurkan nalika semanten lenggahan gantrang wonten madyaning pandhati wewangunan kawistara bisa nata mbensin kawa kaparing bali mrangka dalem ing Trajutresna ingkang paring dalem nama Arjuna Patih Bantala ya Patih Bancana sowan jenazane Rasanata tumungkul yakut jemperti mengkeraken prajiman paesaksa dene sak prabota sita wonten Trajutresna pintados pinangka gedhug panggilan Prajanegari ing Trajutresna dhateng kantun kiswanipun abdi dalem Punatawan Palawija pangkat mantri nama Wija Mantri yata Satugara iwah milung Saraika dugi Sanata mulang kiswani Rasanata mati hangangsek Sanata kepareng mendul mangkono
pang yasmaraning dira kang sering kawici dene utamane nata ker budi wacana liring berbudi kang mangkono rilo legawaning griya agung denyode dono kang ganjar saben dina rintang gowo
Netepi pangandikan nira Yes tungkara jagat manik raja diladuhi Kakang Patih Bantala luwun wonten pangandika ngadhawuh Kanjeng Diwaji aja dadi rasaning pamikirmu ndak timbali maju ana ngarsaning ingsun dahadaku ndi pinampi timbalan dalem Gusti kula ingkang sinuwun rumentah di dalam kepatihan nuwun pangandika dalem katampi asta kalih kapundi mistaka mugi dados dijimat kajawi ingkang menika abdi dalem kepatihan nyaosaken sembah pangabekti konjuga sahandhaping pepodo mawantu-wantu yo tak trimo Kakang Patih agar yo lega legawaning pamikir prayoga nunggu ngadhep kawula paman perjineman wonten pangandika ngadhawuh semono prayoga nunggu ngadhep kawula lan nistakaken dawuh kajawi ingkang menika ngabdi nyaosaken sembah pangabekti yo tak trimo bali marang Kakang Patih Bantala kundur pangandika dalem wonten dawuh timbalan dalem nimbali abdi dalem kepatihan Kakang Patih kelenggan iki ora pinuju dina pasiwakan Kakang Patih ndak timbali panjenengan ingsun ora menggalih babagan ubeng ngiring negara nanging kang bakal ndak penggalih iki mengko perkara pribadi perkawis menapa keparing lajeng paring dawuh ingkang abdi kepatihan jroning aku jumling nata negara Tradu Tresna Mukti Wibawa Nyakrawati Bawdenda katigdayanku ora keciwa kalau kengrat Ratu Sekti Mandraguna kasugihanku gawes pinunjul bisa numpuk brana picis kawibawanku bisa dhuwur aja kok padha padaning Alendra sedeng dewa gegrek mulat kismaka nanging keciwane teko aku durung ngerti sapa to ingkang uger jiwa ragaku Kakang Patih tak timbali yen priksa sapa Sudarmaku waduh kapejauna kula nderek kabar pisan kula derengan dawuh nampi ganjaran nampi duka utawi pidana telu kuwi sing mbok anti-anti ganjaran wah lha sing mbok arep-arep ganjaran kok Sudah sampai ke Upo ini dijaga dirembuk kok ini aku seromak sempurna ini senarai wali mbak Ayu ini kota alhamdulillah ini lagi nak nambik nisak nyolong menugu kok ini mengarep ini ayo tenang ya kudu nunggu seneng mantu sing ngarep badindani menapa diwaji
Kowe ngerti kok ingkang ujar jiwa ragaku. Kowe ngertos. Sopo? Kang Rama menika duk ing muni Sinarendra nglenggahi dari Sura Teleng ing tradisi Tresna menika. Sedulur Prabu Suja Boma Narakasura. Prabu Suja Boma Narakasura. Inggih. Saiki ana ndi, Dok? Sampun seda. Wis seda. Inggih. Sedani Kanjeng Rama keparinging Bathara apa saka pakartining padha-padha sing ndak karepake yen keparinging Bathara apa seda merga nandhang ruga apa seda dipaita dening manungsa. Kowe ora matur bloko awas. Ih, blak-blakan iki mawon menawi Grogoro menika lajeng pikantukipun menapa. Lah arak mengkono. Kang Rama Sida menika nalika wonten jaman dipun wastani perang Gojali Suta. Perangipun bapa kaliyan anak. Aku atakon bab kuwi. Sing tak takokke kenyedani Rama iku sapa ngono. Perkara perang mau dijenengi perang apa, aku ora butuh kitakon babagan kuwi. Iya ora usah ngalang-alang kek des ngono kok Le. Aku kira karep rada miris ngono to. Wale-wale menapa diwaji sedanipun ingkang Rama Prabu Stijo menika malah saking astanipun kengiyang Sinuwun Durawati Prabu Bathara Kresna. Lho. Rama iku putrane Eyang Bathara Kresna, Ratu Durawati. Inggih. Sebab apa? Sudarma kok mateni anak. Lah menika wonten sebab-sebabipun. Iya menawi mboten kula dongengaken tindak mboten cetha menika mangke. Nggih, jalaran Kang Klubuk niku pun tuwek. Tekan mriki niku nek ajeng mamerke sabetan pun kalah kalih sing nom-nom ngoten. Ajeng mamerke le lucu pun kalah kalih sing nekat-nekat lha ngoten. Isane ning karek cerita ngoten. Iya, matur kok. Dados kawuningan purwakanipun perkawis menika keng paman Raden Samba menika kumapurun ngewat utawi jawat ingkang ibu garwanipun ingkang Sinuwun Prabu Stijo ingkang asma Dewi Mustikawati inggih Haknyanawati. Ya jatosipun ing Rama menika rila lair batos amargi kalian keng paman Sambana tresna sanget margi keng paman Sambana nun sewu bagus warninipun pengawakan menjangan ketawang pakulitane kuning nemu giring mencorong kados kencana sinangling mboten apa mokal saben wanita mulat keng paman Samba menika lajeng rungah. Dasaripun keng paman Samba menika ya bagus tur gembagus sampun. Tur remen bujengan ae sampun. Yang bagus menika seneng guyon nyilakane wong. Iya piye? Kawusanan keng Ibu Dewi Haknyanawati dipun bekta dening keng paman Raden Samba kersanipun keng Rama Prabu Stijo malah badhipun dhawuhaken dipun jak besanan ngaten lho keng Eyang Nata Ndrawati mangku keng Ibu Haknyanawati keng Rama Stijo badhe mangku keng paman Samba panjenipun rembag menika sampun sae.
dipun boyong keng Paman Samba diboyong keng perjiliman Traditresna nami Yayah Griwa. Lah kok wonten perkawis dadak Kengeyang Nata Mandura Prabu Baladewa niku kuwates lelampan menika Samba badhipun rebat rene mboten pareng satemah dados pasulayan. Rene Yayah Griwa niku pun krasa lara najan bisa pisah kalih Prabu Baladewa sing marai lara niku mergo lelakone Samba. Lah Samba niku turut dalan niku dipala kalih Yayah Griwa. Konangan Raden Janaka sampun Yayah Griwa dires kupingin. Lah niku Yayah Griwa niku sing gawe perkara wonten paribasan abang diomongke putih, putih diomongke ijo ngoten niku. Satemah kengeyang Prabu Baladewa, kengeyang Janaka tantang-tantangan kalih Kang Rama Sija. Lajeng Kang Rama Sija sowan Ndorowati. Pripun Rama? Wonten lelakon kaya keten iki pripun? Ngendikanipun kengeyang mriki ngaten kula tiraken. Sija perkara iki aku ora melu-melu. Nek kowe ora trima Samba ki tok pateni sak karepmu mergo kowe netepi jejere wong lanang iku ora ana watak sabar. Nek cilik anake bebeda, gedhe bojone dijawat. Ning nek kowe prila mbok dhauke karo adimu Samba, ya becik. Dadi nek Samba ki arep dhauke karo bojomu ya karepmu. Nek kowe tegel karo Samba ya arep pateni ya patenono. Lajeng Kang Rama matur, upaminipun kula Salaya kali Samba Rama nggih pareng itu. Ning Samba diayomi niki. Kengeyang tresna ngendika sing nglabi Samba kuwi kabeh wong luput. Kabeh kena tok wanine ning aku weling siji Janaka. Pamanmu Janaka kuwi cilik duka kowe wani wangsulan, gedhe kowe ditempiling wani males. Pamanmu Janaka nganti gedhe babak bucik kulite, cilik dawir sondere sempal rangkane, ku tak kethok bulumu. Nggih sendika. Lajeng tareng kalih kula rumiyin yen piye go pendikane Rama ngaten wae niku Kang Rama niku pun ngrilake nek Samba niku dipateni. Wong kaya ngoten iki nek dija dadi conto sing mboten becik. Senengane ngumbar tangan. Ngoyak pagrayu negara turu sija niku dadi tuladha sing mboten becik. Panjenengan duwe bojo dijamah kalih wong lanang liya. Kok oleh niku njut mangke wong sak cabut Traditresna do rusuh tumindake. Aget tatanane tertib men tumindake ora tertib. Apa malih tatanane ora tertib ora mosak nasik kula ngoten. Ning nggih niku welinge Kang Rama ampun wani sampeyan karo Janaka. Astu Kang Paman Samba dopreng-opreng ngantek memet. Sareng kengeyang Baladewa ngamuk, Kang Rama niku digaya kok. Kang Pangeyang Janaka ki ngamuk. Niku saka wedine kali kengeyang Janaka, saka kaduan niku ning nglepasi jemparing. Lah pangapunten ning nglepasi niku kali mlayu kok. Wonten kabar Janaka mati. Apa yuk Kang Eyang Nata Ndrawati ngasta senjata cakra. Lah Kang Rama lajeng seda. Busana bakda niku Kang Eyang Raden Janaka jebul tesih sugeng dados kisruh kula niku janjane. Yen lampanipun mekaten menika cetha ingkang nyedani Kang Rama menika Kang Eyang. Jagat Dewa Bathara. Gek. Nun. Rene aku nang Bathara iki urung cetha. Aku arep sowan nang Ndrawati. Sowan ngesuk dalem Yang Prabu. Nek cetha Kanjeng Rama iku sing luput, aku ora arep nglabi wong luput. Ning nek Kanjeng Rama iku ingkang bener. Nadyan Yang Prabu Ndrawati iku ratu
sekti mandraguna aku ora wedi kok lho mangkir riyin yen piran sak menika sowan dhateng Ndorowati sepen mboten pinanggih sebab sak menika dumadosi perang Bratayuda saweg rame-ramenipun kengeyang nata Ndorowati dados bata ing Pandhawa tentu wonten pesanggraning Pandhawa tuwin wonten tengahing paprangan Tegal Kuru mbok prayogi ngentosi yen sampun bibar perang Bratayuda leng-leng indriya mangun kanduan rimang yaya leno tangkanin lamun tan tulus mengkun yahu tomo sanata muda wusit angrapo jagat dewa Bathara togegun sumengko rasane atiku daya-dayaku nampa keterangan iki Gop bareng aku nampa aturmu pangrasaku saya peteng kanduluku Gop ora bisa rumangsa padhang nek durung nampa pengendikane Yang Prabu Ndorowati kowe tak ganti aku sedya goleki Kanjeng Yang ana Tegal Kuru Yung kula kuwatos nek Kesonjabaya sing Pacakara kuwi rak Pandhawa karo Kurawa aku dudu Pandhawa aku dudu Kurawa apa sapi kok kowe kuwatir kok aku teko nang Tegal Kuru ora perlu nggawa wadyabala yen nggawa penderekmu ndak dianggep mungsuh neneka yen mekaten kula kantun nderek karo bilung gawi nderek lho kapan saiki aduh baik mbok liyane dina iki to gawi ya dina iki pinuju geblak ke purunanmu oh nek sesuk ki malah geblake bojoku geblake adimu somben ki malah geblakku wong sing pun geblak iki lah aku kalah geblak ngono kakang Patih lho sak pungkurku negara Trajitresna lak titipke kowe mangsa Buddha nggo ngayomi para kawula nggih aja padha melu cawe-cawe perkaraku iki awit yen aku teko nang Tegal Kuru nganti perjuritmu ndak dianggap musuh neneka kurang bejane bakal Kesonjabaya iya ngestaken dawuh minjang menapa kundur ora pati-pati ingsun kundur nek durung padhang pikirku merga nampa pengendikane Yang Prabu Ndorowati sembah kula nderek tindak paduka paman panjenengan mungsa Buddha nggon sabiyantu Kakang Patih Bancana jadi sembah kula nderek tindak paduka Gusti Nata Agung kula nok
Purwo sejati Widwana pangkiblat tatat godhonge mega rumandhe Prabowo Sekundo Kembang lintang Slogo langit Semilin daru kilat Allah surya lanteng su Trutuwe lawan hujan Babutuke akoso Bungkah pratiwi Oyote kayu Winteng klopo tindak nyonari Indra Surateleng Prabu Kismaka lenging panyipta sedya nyaketi paprangan Tegal Kuru kepengin pinanggih kengiyang nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna sedyanira kepengin pinanggih kengiyang nata Ndrawati bebasan kapalangan mlumpat karantya medhit sinengka tindak nedaya-daya dumugi Kanjeng Nedya nakula semanten wanci Sanghyang Pertanda Patiuska Jeming Pertiwi dadi pertanda gularing jagat. Telasing lina sedya gumanti rati Tantantara Hyang Candra Wijil sedya mrabawani jagat raya. Lumampahing Sanghyang Candra panjering akasa pertanda wis dumugi titi wanci wancinus ngancik gara-gara. Bumi gonjeng mandeleng kang langit samudra kocak sumamburat kaya tinebur banyune hoyak kang gunung lemah bengkah mametu geni katempuh bayu bojro ngakoso jumegluk suara milir gelap sosro kekayon gengrebah kaya dibabati prabawaning grogoro
saking banter semeng goro-goro semundul kayangan jumbing saloko sanggang jagat diri bakti yo ngasto cupu manik isi tirta pandhita nirmala kinarya sarana tentening jagat raya katetesaken jagat raya sirip saknalika punang goro-goro gumaring bawana tata tentrem gemari palu jinawi kabarun swaraning jemegluk wonten telenging samudra pinangka pakurmatan Wijaya Pura Semar liwat putra tiga loro garing Petruk Sumamana Bagong pacak kujengan ing madyaning ora ramba yoga dadya sarana syukurnaning penggalih Sang Hyang Para Sutresna lumampahi Lurah Petruk nawasak pategalan
Dan